Siji ajang mlayu karo luwih saka 1.600 peserta kadadean meriah ing Kabupaten Temanggung ora mung diisi kegiatan olahraga. Event Bank Temanggung Bumi Palaron 2025 uga dadi media promosi alam lan budaya lokal. Ewonan peserta saka sawetara daerah ing Indonesia tumpah ruah ing lapangan Gondang Winangun, Kecamatan Ngedirjo, Kabupaten Temanggung. Jero event Melayu Bank Temanggung Bumi Palaran 2025 kang ngangkat tema Jajah Desa Milangkori. Jero rangka memeriahaken sasi Bung Karno. Adicara iki kaperang jero rong kelas, yaiku fun run 5 km lan race 10 km. Karo peserta saka kategori umum utawa pelajar ora mung saka Jawa Tengah. Peserta uga teka saka Jawa Barat, Yogyakarta, Banten, Sumatera, Sulawesi nganti Kalimantan. Ing sakdawane rute, peserta dimanjakake karo panorama alam desa kang memukau, ndadekake pengalaman melayu tansaya berkesan. Event iki uga diarep-arep dadi media promosi wisata lan budaya Temanggung marang publik kang luwih jembar. Harapannya yang pertama pasti kita secara dari sudut olahraga moga-moga bisa melahirkan pelari-pelari lokal Temanggung yang handal. Yang kedua harapannya banyak wisatawan dan olahragawan bisa datang ke Temanggung melihat potensi alam Temanggung yang luar biasa dan budaya Temanggung yang luar biasa. Panitia nyedakake medali kanggo 50 finisher fun run 5 km lan kabeh finisher race 10 km. Karo bebungah kanggo teluk menang tercepat putra lan putri. Harapannya ini bisa menjadi agenda rutin yang bisa memberikan manfaat sebesar-besarnya bagi masyarakat Kabupaten Temanggung. Juga di samping meningkatkan olahraga dan kesehatan juga bagaimana mengenalkan Temanggung ke masyarakat lebih luas lagi, budaya Temanggung, alam Temanggung, serta potensi wisata di Kabupaten Temanggung seperti itu. Bumi Palaran 2025 dadi bukti nyata menawa olahraga bisa kolaborasi karo promosi wisata lan budaya. Karo dhuwure animo peserta, Pemkab Kabupaten Temanggung bareng Bank Temanggung duwe tekad ndadekake ajang iki dadi event tahunan kang luwih gedhe lan berkesan. Tim Liputan Temanggung TV.